Sugeng dalu Genduk Umi Hafifah. Sugeng dalu, Pak. Alhamdulillah. Piye, Nduk? Sik sehat ya, Nduk ya? Alhamdulillah pangestunipun, Pak. Isih kelingan awake dhewe rambah ping pindho iki piniji sowan karo Bapak Sunarjo ya ning dalem kene. Kelingan to? Nggih, Pak. Nggih. Kira-kira sampeyan minangka wakile para kadang-kadang waranggana lan pengrawit matur apa karo Bapak Dr. Andes Sunarjo karo Ibu Sri Partini no? Nggih, kula minangka wakilipun rencang-rencang grup Madangkara kalian Waranggono kalih jenengan. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu, amargi panjenengan sampun kersa minercaya supaya supados kula sak rencang nglipur warga ageng ten mriki, Pak. Nggih, Kerajaan Bulakrejo Sukoharjo. Ah, nggih. Kanthi pandonga piye, Nok? Mugi-mugi bapak kalian ibu mugi-mugi pinaringan berkah saking Allah, sehat, panjang yuswa, kathah rezekinipun. Benjing nek sampun kathah rezekinipun, ampun kesupen nanggap wayang melih nggih, Pak, Bu. Amin, amin ya rabbal alamin. Pokoke didongake terus Bapak Sunarjo tansah pinaringan sehat walafiat lan uga dipun paringi murah rejeki. Wayangan iki pancen wis dadi kewajiban kagem Pak Sunarjo nggih nentremke rasa lan uga kanggo tamba sayah kuwi lho, Nduk. Nggih, Pak. Lan iki minangka tandha tarima kasih sing dindakake dening Bapak Sunarjo marang sagung para lenggah ingkang kepareng ngestreni rawuh ngono. Nggih. Kunjuk marang mempelai berdua larase pelok patete barang Umi Hafifah. Ayo coba kaya apa? Sampeyan nembango ya kuwi kawiwitan saka bawa dandang gula banjet, mengko bacutna dadi ati, diaturke meneh malang mempelai berdua ya, Nok. Nggih, Pak. Nggih. Ayo aturna muga bisa dadi srana panglipuring penggalih. Iya, Mak, iya. Ya, Nduk, Umi. Nano, yuk. Den prayitna ing pamilih hira aja waton wadon Tembang menika kejawi kula aturaken dumateng mempelai berdua lan sagung para lenggah. Ugi kula aturaken ingkang kepareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel, para tim biru Pak Joko Warsito, Pak Dwijo lan sanes-sanesipun sugeng laras, mugi-mugi dados panglipuring driya. Iya. Bacutna, Nduk. No nano ping telu pangkat derajat iku bisa keneng sambang sarawungan kapi lut mring wicara kang manis manis noneno maremane den prayitna. Wilujeng niskala dandang kula banjet, Nduk. Ya. Monggo genduk Umi dibacotake dadi ati. Sepisan langgam, yang kedua engko dijaipongake. Ya. Monggo, Nduk Cahayu. Goleki sing kaya ngono wong nyatane kelakon seprene Instrumen tunggal rebabipun, Mas ya. Oh. Monggo Pak Dewan. Berbudaya ora neko-neko. Niskala dadi ati sing ditindakake dening genduk Umi Hafifah. Iya, mirasa temenanan ya Mak, jan berkarakter bisa dijiwai tenan. Heeh, Nduk ya sing jenenge waranggana ki ora mung apal, ora mung nggen laras kipas ki ora, ning ya piye carane bisa nuksma nyawiji karo tembang sing lagi diaturake. Ngono ya Mak. Heeh. Saya tuntutane jaman saiki wah luar biasa kok no. Sing jenenge waranggana ki ora mung pinter babakan gendhing, ora mung apal karo cakepan, ning dituntut waranggana saiki ing bab pendengaran kanggo padha mirengake ki ya bener-bener kepenak, ing bab mata tegese dipirsani karo para pirsawan ya bener-bener iso seger. Ngono ya ya. Heeh. Dadi ya kudu tampilane kudu maksimal. Heeh, temenanan. Suarane ya kudu becik, rupane ya kudu apik. Tur geleman, Nduk. Oh, geleman iki piye? Tegese upamane dijob karo sapa-sapa waton sela, ora perlu ngitung materine pira, kudu mangkat anggene bareng-bareng ya kuwi ngurip-urip karo budaya kuwi mau. Iya, elok ya, Mak. Tur jaman saiki rata-rata waranggana ki malah sik nom-nom kaya ngono kuwi. Heeh, no kudu kaya ngono kuwi. Isih nom-nom tur rata-rata mesti duwe titel gelar sarjana seni. Kuwi hebate. Ya. Yen ana bocah nom-nom waranggana sing kaya ngene iki nyinau karo sindenan, tresnani karo budaya, muga-muga bisa dadi pancatan tumrape kabeh para warga mligine generasi muda gelem nyedak lan uga tresnani karo sing jenenge kabudayan ya, Mak. Heeh. Tegese pamane sinden nom-nom ki duwe titel gelar sarjana ngono ki pamriye men ora disepelekake karo para piyayi-piyayi. Iya. Lek mbiyen ki sok-sok ana swara miring, kae lho sinden, kae iki wonge gampangan dijak piye wae gelem. Lah bab kuwi kudu ditangkis, kudu diilangi. Tur nyatane bareng dadi waranggana kaya genduk-genduk iki mbuh Umi apa genduk Winong apa genduk Birgita, nyatane bareng tanggapan nyinden ya bisa opor bebek cukup awake dhewek, SPP utawa nggih kos ora gantungake marang wong tuwa, ning kabeh dicukupi secara pribadi. Ah, kaya ngono becike ya, Mak. Heeh. Tur dadi waranggana ki menjanjikan kok, Nduk, cucuk temenanan, wis temenanan saiki mara gage gagasen entuke ben bengi ngene iki pira yen ditimbang karo pegawe negeri isih akeh sindene. Iya, bener ya, Mak. Heeh, ngono kuwi. Sangat luar biasa. Wah, temenanan kok, Nduk. Ning nadyanto dalange apik, sindene becik, pengrawite kompak, ning yen ra ana piyayi kaya Bapak Dr. Andes Sunarjo ingkang kepareng urip-urip kaya ngono kuwi ya ora bisa mlaku bebarengan kabudayane dhewe. Ya, bener, Mak, bener. Heeh. Saiki genti ngaturake sapa, Mak, sing nembang? Heeh. Sing angka 2 aku tak nyuwun marang genduk Birgita Ayu. Birgita Ayu. Heeh. Disupoti luwih dhisik. Ya, heeh. Tak tang tak dang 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 Putri Kediri ya kuwi Birgita Ayu berpacu dalam melodi. Yo. Oh. Nduk Birgita, dalem, Pak. Sampeyan ngerti apa ora yen sampeyan ki pancen wis ditresnani temenanan karo Pak Sunarjo. Tegese ditresnani ing bab kabudayanmu, becike lemu nembangmu lan uga ing bab beksanmu kuwi. Janjane nalika awan jane sampeyan dikersakake ning ora iso ya, Nduk. Mboten saged, Pak. Iya iya iya. Ning ya alhamdulillah nadyan to awan mau ora bisa, bengi iki minangka tamba kesel sampeyan iso gabung karo Madangkara. Wah, elok temenanan. Ngapunten nggih Pak Sunarjo. Heeh, matur piye karo Pak Sunarjo? Ngapunten nggih Pak Sunarjo, kula wau siang niku istirahat, Pak. Tapi nek kula nderek jenengan niku malah kula mboten kobongan kompor, Pak. Saestu niki, Pak. Kula niki wau niku ngejangan, Pak, tak tinggal turu, Pak. Kobong, Pak, anuku, Pak. Apa jenenge panciku, Pak. Masyaallah. Kowe iki kok sinden laris kondang dadak ngejangan barange nggih abrak apa? Lho, Pak. Mbok wis GoFood apa ndandakne apa piye ngono? Lho, Pak, nek misale mboten anget kan ra penak, Pak. Nek sayur dingin iki ra penak to, Pak. Enake anget to, Pak. Heeh, ora mung sayur, apa wae lek anget iki enak pancen. Ngono. Nggih, mila yes alhamdulillah ripalungguhan iki sampean iso sowan. Ora mung sampean, ora mung kosmu utawa kamarmu sing kobongan. Omahku mau ya meh kobongan. Lha napa, Pak? Lho, kowe ora ngerti to. Saiki rambu iki lak senengane apa kuwi jaranan karo atraksi utawa akrobat. Dhek tuku bensin. Astaga. Kancane disirami bensin arep diobongi bocah piye ya Allah. Disembur ngoten niku to, Pak? Semburke kae lho, wos metu genine alah alah. Bola bali anake Bu Kesi wong ya anake kaya ngono pancen mboke mbiyen ya nuwakal pancene. Lah iya. Mboten ah Pak Bu Kesi niku mboten nakal. Jenengan niku sing nakal paling, Pak. Kok nakal piye maksudmu? Lho kan biasanya kan anak lanang niku nurun bapake lanang to, Pak. Wah, urung karuan, urung karuan. Urung karuan. Kuwi paugerane sapa? Rumuse sapa tak bantahe ning kene. Rumusku dhewe, Pak. Ora. Aja kok nurun karo bapake. Wong sosok iso nurun karo tanggane, mergo srawunge iki akeh karo tanggane mergo bapake lunga terus. Ngono iso. Dadi lan orane bocah gumantung telu, Bir. Siji pendidikan, loro pangglontahe orang tua, angka telu kuwi lingkungan. Lah mbok pangglontahe ana ning sekolahan ki apik, piwulange bapak ibu ana dalem ki becik, nek lingkungane rusak, lingkungane mrosal, dadi anak racake ya angel ditata, angel diatur ngono kuwi. Nah, ngono kuwi. Iya tidak? Iya, Pak. Ayo. Lah kula niku kan dereng gadah anak dadi ya ora roh, Pak. Eh? Kan kula kan dereng gadah anak dadi ya ora roh, Pak. Oh iya. Ya muga-muga soalé wis palakrama temenanan, sampean ya kagungan putra sing bener-bener bisa bekti marang rama ibu, bisa migunani tumrape nusa bangsa lan agama budaya. Nggih, Pak, nderek dedonga kagem penganten nggih, Pak. Betul, Mas Rizky nggih sehat, panjang yuswanipun, setia sehidup semati nggih to, Pak. Cepat mendapatkan keturunan. Nggih. Amin. Tambah ana. Napa, Pak? Sampun ngantos kados kula, amargi kula niku pacaran angger 3 sasi putus melih. Lah ya Pak, aku ki ya bingung Pak, aku ndongakne manten ki mandi apa ora, ndongakne aku dhewe ora mandi-mandi. Syukur lek awakmu gelem awas diri, Bir, Bir. Ya tetep mandi watone sampean ikhlas, lila, kuwi watone temenanan ya mandi wong jenenge. Pangeran mesti ngabulake marang panyuwune titah, waton panyuwun mau apik, upamane ora dikabulake, biasane diganti utawa ditunda ngono kuwi. Nggih, leres Pak. Amin. Nggih. Asmarandana Semarangan Bir wani. Nggih. Ayo coba kaya apa? Iki piyayine ya ayu dideke ya lenjang-lenjang. Ayo bocah Kediri. Heeh, nggih. Teng mriki nggih enten sinden melih lho, Pak. Sapa? Enten Mbak Dite niku. Oh, Mbak Dite. Oh, kuwi saiki wis dadi timku kok saiki kuwi wisan. Tim napa, Pak? Tukang golekne job kuwi Mbak Dite saiki. Nggih. Ayo, heeh. Makasih kuwi Mbak Dite iki dulur wadon temenanan. Ayo, nggih. Ya nduk, Birgita. Nino nino nyangking bokor kencak nane Sandang sandang kelawan pangan no neno ya iku bagian nipun wong melek. Memanik wani. Oke, Pak. Oke, nggih. Monggo sa dipun aturaken Memanik. Karya Ki Sun Gondrong Tulungagung. Wah iya, sing nyebawakake Birgita Ayu Kediri. Heeh. Mangga. Birgita lho iki. Oh. Kedua jaratke lho. Ya. Oh. Hey. Oh. Awas. Awas. Hei, ayo Bil. Kor. Sareng yuk. Kor, yuk, bareng. Kor. Wih. Ayo Bir. Sinden asli, bukan kaleng-kaleng ini. Ana panggunge cayu. Awas. Luar biasa Mbak Birgita. Iya. Pancen ya bocah Kediri tur jaranan sing kondang lupute Tulungagung ya Kediri, Mak. Heeh, tenan. Tur kuwi kasanah budaya, apike wayange ngono kuwi lho, Nduk. Dadi fleksibel bisa disisipi ngangge apa wae. Cara jaranan, cara reyog, ketoprak, ludruk lan uga kesenian liya-liyane iki iso nempel nang nggen wayang. Iya. Mula rane ramoka wayang nganti palungguhan iki tetep eksis sing tresnani pirang-pirang. Iya. Tur mbuh kowe gelem ngakoni utawa ora, sinden yen biyen iki mung menjadi untuk memperindah gending utawa tembang, ning saiki nyatane menjadi bunga pentas yang diharapkan kehadirannya oleh seluruh warga masyarakat, mbuh sing sepuh apa sing enom, racake mesti tresna karo waranggana sing hadir. Iya. Iki mau wis anget, Mak. Yo digawe saya panas meneh. Tembange ala kekinian. Ora mung piyai sepuh sing disenengake ning uga piyai enom ya uga entuk wujude hiburan saka awake dhewe lantaran tembang saiki. Upamane Lestari. Ha nggih. Ingkang nembang genti loro, Nduk. Sapa? Mbak Winong Nawangsih. Nawangsih bojone Gandamana. Mati mambengi wisan. Ya ora arek karo Haryo Suman. Ayo. Mbak Winong karo Mbak Trihastuti Retnowati. Lah nggih, monggo Mbak Tuti. Yen malam hari ini pancen Mbak Tuti iki tampile beda temenanan ya. Kita lek anggun, kita lek keibuan. Ayo nggih. Ibu ya nggih. Ayo nggih. Yo coba kaya apa Mbak Winong dan juga Mbak Trihastuti langsung kemawon Lestari, mugi-mugi temanten kekalih Mas Rizky kalau Mbak Safira lestari anggene bebrayan oning jagat nganti tekan akhir. Dados. Hoi. Oh. Awas. Ayo, awas. Dasar Suku sing dupa gumelun.